Bismillahirrahmanirrahim. Walil mustadil dan ikut tetap kedua mustadil adafu tawin nolak nola adaf tegese nolak perlawanan Bi aujuhi salah satin kelawan biro biro wajah telu wa in ada senajan milang milang ing aujoh soal aslu kitab asal arbaat dan ing papat bilman i nomor siji kelawan nyega aiman i wujudil waswi tegese nyegah wujudil sifat almu arodi kang den gawe melawani opo bihi fil asli wujud ing dalem asal wala bil qad hisna kelawan nacat kaya kula kaya yen to ngucap sapa mustadil fi dafi muaradati tumi dalem nolak oleh melawani panganan ing dalem nolak melawani panganan bil kaili kelawan takran. fil juzi ing dalem pola masalan kelawan umpamine lanusalimu ora Nrimo sapa ingsun ana wing temen suni jus iku makilun dentaker lian al ibrota temen suni pamilang-milang iku bi adati zamane nabi kelawan pengadatani zamanikan jenabi, nabi alaihi wasalam wa kan lan ana apa ing dalem mengkono-mengkono zamanun nabi iku mauzunan kang den timbang au dan utawa kang den itung wa ka ayyub dahan wa Lan kaya yenta ncataken sapa mustadil fi'iliyatil washi ing dalem bangsa ilati sifat bibayani khaufahi kelawan martelaken samari wasaf au adamin dibati utawa ora keplanggerani wasaf au ghairi zalika utawa liane mengunu-mengunu khaufi al min mufsidatil ailatiz ayampiro-piro perkara kang rusak ilat wa bi bayan istiklali was lan kelawan mertelakaken dadi dheweni sifatte mustadil ail mustadili ditegesi mustadil, mustadil. fi suratin ing dalem surah siji wa laukana senajan ana wala kana sanajan ono opal bayano mertelaken iku bizohirin zahirin kelawan perkara zahir amin kang am kamaya kunu kaya ole ono apa bayan iku bin jmai kelawan ijma bin nasi utawa kelawan nas alqoti kang mestiaken alqoti kang mestiaken au bi zahiri utawa kelawan zahid al khasi kang tertentu ilam Il ya lamun ora mertelakaken sapa mustadil ail mustadilu tegese wong kang ngaladhalili tamimi maring umumaken kayu bayina kaya yang to mertelakaken sapa mustadil istiklalah tu'mi ing dadi deweni panganan Almu'arodi kang den perlawani bilkaini kelawan takeran fi suratin ing dalem surah bi muslimin kelawan khabari muslim mertelaken kelawan khobari muslim atau amu taipangan bi taami den tuku kelawan panganan iku maslan bi mislin padan pinadan wal mustaqilu taawi dalil kang dhewe iku mukodamun den dingnaken ala ghairi ing ngatasi liane mustaqil fa in taarodho mustadil li takmini maring umma ken kaqlihi kaya pengendikane mustadil Fa sabba butu mongko tetep apa ribawi atuku limat ummin bangsa ribane saben-saben panganan bangsa ribane saben-saben panganan kharaja mongko metu sapa mustadil kharaja mongko metu mustadil an isbatil hukmi Sangking netepaken hukum bil qiyas kias qiyas aladhirupane isbatil hukmum bil qiyas huwa kang utahe mustadil iku bisa dadi dafi madep nolak Iku wis dadidhak iman atap isbatihi maring netepaken hukum metu terus nuju maring netepakan hukum binasi kelawan nas binasi kelawan nas wata bekolan tetep opal muarodo tu perlawanan salimatan halikang selamat minal kodahi sangking cacat Falayatimu mu mongko sampurno opal kiasu kias wabil mutola batilan nomor telu kelawan nyuprih lil mutari di maring mutarit lil mutari di maring mong wong kang melawani pita siri kelawan ngelabeti liwaswi maring sifati mutarit Ingkan lamun ono powasof ikumunasi ban mantesi awi hi utawa serupa ingkana lamun ana apa wasaf iku ghayra munasibin ora mantesi hadza utawiki ki wabil mutalabah iku ilam yakun lamun ora ana apa dalilul mustadili dalile mustadil ala illiyati ngantasi bangsa ilat iku sabron ngeringkes sifati asal ngeringkes sifati asal biang kelawan kelawanin ento ono apa dalilul mustadil iku munansiban kang mantesi au syibhan utawa serupa litasula supaya hasil opo muaradha tuhu melawani dalilul mustadil bimisli kelawan padane dalilul mustadil fa ingkana ono apa dalil iku sabron ngringkes sifat asal fala mutalabata ono nyupre iku maujud lahu maring muktarit ...bidhalika kelawan menggunung-menggunung takfir. It mujarro duliti mali... ...krono utawi meligini memper... ...krono utawi meligini memper... ...iw kodihun kang nacatakan... ...vii yang dalam dalilul mustadil. Walau kola lamun ngucap soal... ...mustadilul mustadilil mutarid... Maring mutarid... ...sabata tetap opal hukum-hukum... ...vihadi surati yang dalam ikilah surah... ...mantifa iwas vika yang dalam sartani... ...dadi sepini sifat siro. Ala dirupani wasep... ...arot takang melawani siro... Bihi kelawan alazi wasfi melawani ing sifat ingsun anha saking surah lam yakfi mongko ora cukup apa kala sa batal hukummu mongkora cukup opokola sabatal hukmu fidafi yang dalem nolak wain wujidah senajan dan temu walau bifardil munak mutanadhiro ini senajan kelawan oleh maril wongkang bantan luru senajan kelawan oleh maril wongkang bantan luru mahu yang dalem sartani intifai wasfil muktarid ay maa tifai wasfil muktarid didegese yang dalem sartani dati sepini sifati wongkang melawani anha sangking suruh ten temu apa wasfuhu sifatil mustadil apa wasfuhu sifatil mustadil ai wasful mustadili drese sifate wong kang ngalab dalil fi ing dalam surah listiwai makrono dadi padani muktarit lan mustadil krana dadi padani muktarit lan mustadil fintifai wasfayi Hima eng dalem dadi sepine sifat lorone muqtarid lan mustadil ilam yujat lamun ora den temu maama ing dalem syaratane perkara zikira kang den tut rupa mak apa was belum mustadil sifat mustadil babina anan krana jenengaken ala jawazi ta'dili ilali ing atase wenange wa wilangane pira-pira ilat mutlakon kelawan mutlak wa qila lan aturaken yakfi cukup opo qala sabatal hukmu fi syaki fi syaki ing dalem sise afani kang kaping bindu afani kang bing bindu ai ilam yujad ma ma mustadil ai ilam yujad ma ma mustadil nuripas binaan krana jenengaken alam tina taadu dile atase dadi kacegae wa wilangane pira-pira ilat bi kelawan bedani qola sabatal hukmu fil awali ing dalem kang kawitan fil awali ing dalem kang kawitan ai in wujida ma huwa Layak fi orang cukup layak fi ora cukup opo kolasa sabatal hukmu listiwa ihma krono dadi podoni muktarit lan mustadil fi maing dalam perkara maro kang wis liwat opo ma wadaw tawi kiki kel iku roja ngunggulakan ingkel sopo ala aslu kita asal sumadha karonu linutur sopo asal fin wasfil mustadili ing dalam dadi sepini sifatim mustadil ziadatan ing tambahan ala ada milik tifai ngatasi orang anani cukup ma beniatan kang den jenengaken opo ziadah alama ing ngatasi perkara roso aku kang asal ingma minim tina nyatane kacegahe gawe ilat bi lataini kelawan ilat loro wa hasilu wa utawi hasile ziyadah mal idhi ing iku anal mustadilah temen suni mustadil iku yang poti dadi pegot sopo mustadil bima kelawan perkara kang dawa akan sopo mustadil ing ma liktiro fihi krono oleh mengakoni mustadil krono oleh mengakoni mustadil fima ing dalem ma, bi iluwa iwas kelawan ngegurakan sifati mustadil, kelawan ngegurakan sifati mustadil, haithu sawa ing dalem sekirani ma, daakan sopo mustadil, wasfal muktaridi ing sifati muktarid fima ing dalem berkoro, koda hakang nacat sopo mustadil huwa yang mustadil, bi kelawan ma fihi ing dalem wasef, yang dalam wasaf walau abdalamun mertelakan sopwal muatari duong kang melawani fisurati yang dalam surah alati rupane surah algho kang ngenggurakan wasfahu ing sifat mutarid via ing dalam surah sopwal mustadilu mustadil, mustadil. mertelakan ma yang sifat ay wasfan tegese sifat ya khlufu kang ganti opo ma Ya kang ganti apa ma'al mulgha ing sifat kang den nguraken al mulgha ing sifat kang den nguraken sumia mongko den arani sumia mongko den arani apa ma sifat abdahu kang mertelakaken sapa muktarid ing ma muktarid ing ma ta'addudal wa'i ing aran Wawilangane nyelehaken Lita ta'dudi makranawa wilangane perkara wudi akang den selehaken apa ma ibuni tegese selehaken alaihi ngatasem ma'awal ai buniyah ta gazet ten njenengaken alai al hukmu hukum indau ing dalem mungkoe muktarit min wasfin sangking sifat siji da ukhra ing dalem sausi sifat kang weneh wazalat lan ilang bima kelawan perkara abadahu kang mertelakaken sopo muktarit ing ma Opo faedatul ilgha ifaedai ngengguraken apa faedatul ilgha ifaedai ngengguraken wa ya uta faedhaiku salamatu wasfil mustadil lislamate sifatil mustadil anil qadhahi sangking nacat fihi ing dalem wasfil mustadil malam yulghi Ing dalem selagine ora ngengguraken ing dalem selagine ora ngengguraken bisa membantah sawal mustadhil mustadhil al-khalfa ing ganti al-khalfa ing sifat kang ganti bi -hoy, bi kusuri kelawan liyane ngaku cupete khulfu kelawan ngaku cupete kelawan liyane ngaku cupete khulfu au dufi makna madinati madhinati utawa ngaku apeshe makna panggonane penyana utawa ngaku apa apesih makna panggonane penyana almuallali kang den gawe ilat apa bihamadhinna aidu fulmana tegese apesih manawa alladhirupani mano, al mano. utubirat kang den wilang-wilang apa -wilang almadhinatu panggonane penyana lahu keduwe makna wasallama lan rima sawal mustadil mustadil annal khulfa ing annal khulfaing, temen suni ganti Annal khulfain teman suni ganti iku madhinnatun panggonane penyono wa dzalika utai mengono-mengono salama iku bi alam yata'arrut kelawan yen to ora mertelakaken Kelawan yanto ora mertelaken sopal mustadilu mustadil li iluwa il kholfi maring ngenggurakan ganti. Au taar utawa mertelaken sopal mustadil lahu maring iluwa il kholfi. Bidak waku suri kelawan ngaku cupeti kholfi. Au bidak wadung fi manal madinati utawa kelawan ngaku apasi makno madinah fi ing dalem kholfi. Wa sallama lan rima sapa mustadil ma ing perkara zikira kang den tutur apa bi khilafi ma kelawan bedani perkara idza alghahu ing dalem nalikane nengguraken sapa mustadil ing ma bi ghairi da'wata ini kelawan liyane ngaku-ngaku loro au bi saniyati utawa kelawan ngaku kang kaping pindho utawa kelawan ngaku kang kaping pindho du ma kuwi wa lam yusalim lan ora nrimo sapa mustadil ma ing perkara dzukira kang den tutur apa ma manal khilaf mazinah kui falata zulum ilang apa faidatu ilghi faidai oleh ngengguraken mustadil ing wasful muktarid oleh ngengguraken mustadil ing wasful muktarid wa qila lan huma utawi ngaku-ngaku kusur lan dufu ail kusuri tegese tegese cupat wa du'fi ma'nal madhinati lan apa si makno madhinah ma, madhina. nah, ma tasliming dalam satanine nerimo iku iluun ilu, ilu li khalafi maring perkara kang ganti aidon halih hali yunafi binaan kronon jenengaken binaan krana jenengaken filula ing dalam kang kawitan aidah kusur Alam dina ita'liling ngatasih kacegahe gawi ilat bilqasirati kelawan ilat kang cupet wa fisani ing dalem kang kaping pindo aidzawad du fil akhirihi ala ta'siri du fil makna ing atasih apasi makna fil ing dalem madinah falatazul mungkara ilang fihi ma ing dalem dakwah huma Apa fa'idatul ilgha fa'idah nganggo raken al-awali kang kawitan misaluta'dud utawi conto ne welangane nyelehaken iku perkara yati kang teko opo mafi maing dalem perkara yuka lu kang den ucapaken apa mayasi husa apa amanul abdi akad amani kawulo lil harbi maring kafir harbi kal hurimadani wong kang merdeka bijamiil islami kelawan perkara kang ngumpulaken kang yaiku Islam wa taklif lan paperden fa inna mongko temen suni Islam taklif iku madzinnata izhari maslahatil imani nggon penyanane mertelaken kebagusan iman nggon penyanane mertelaken kebagusan iman min badlil amani nyatane nyerahaken aman nyatane nyerahaken aman fa ya ta'arradu mongko mertelaken sapa lah Hanafi ulama bangsa madhab Hanafi bi tibaril huriyati kelawan milang-milang merdeka ma guma ing dalam syaratane Islam kelan taklif fa ina monggo teman suni huriya iku mazinnatu faruhi qalbi nggon penyananane kosonge ati linadzori maring angen-angen bi khilafi raqabati kelawan bedani sifat kawula listi wali raqiki krana ketungkule kawula bi khidmati sayyidi kelawan ngladeni gustine raqik fayulhi monggo ngengguraken sapa syafi'i imam syafi'i al huriyata ing sifat merdeka bi amani kelawan tetepi aman bidunia kelawan tanpa huriah fil abdi yang dalam kaulo al mazuni kang den al mazuni kang den idini lahu abad fil kita li dalam perangan ittifakon kelawan sepakati ulama fayujibu mongkon jahapi sopolah hanafi ulama hanafi bi anal idna kelawan temen suni Izin lahu maring abad iku kholaful huriyati gantini merdiko ganti merdeka ...lianau anau krana suni izin iku madzinatu badli wusihi ...gon penyanane nyerahaken kemampuane abad ...gon penyanane nyerahaken kemampuane abad fi nadzori ing dalem angen-angen fi maslahatil kita li ing dalem kebagusane perangan wal imanilan iman wala yang filan ora cukup fi daf fi daf ilmu arodoti ing dalem nolak Perlawanan, ing dalam nolak perlawanan, opo rujukan was film mustadili, unggule sifati mustadil unggule sifati mustadil alamas fiha ingat ngalahaken ing atase sifat muaradhah ngalahaken ing atase sifat muaradhah bi kelawan perkara kang unggulaken kakauni kaya anane waswil mustadil iku ansaba luweh mantasi au asbaha utawa luweh nyerupani minuas fiati nimbang sifat muaradah binaan karena jenengaken ala jawazita dilailali ing atase wenangi wilangane piro pira ilat fa ya juzu mongko wenang owaya aku nyentono apa kulunja-bunja bunjih jiminal wasbay ning sifat loro iku illatan ilat wakil denaturaken ya cukup opo. rujahan binaan kronon jenengaken akan alaman itadudi ingat atasnya gawe wilangan waro jauh lan ingkil opo ala selu kita pasal wakot ya duluan terkadang mertela akan Sopo muktarid lan terkadang mertela akan Sopo muktarid alal Mustadili wakot yatari duluan terkadang melawani sopo muktarid wakot yak taridulan terkadang melawani sopo muktarid alal mustadili ing ngatasi mustadil bikhtilafi jinsil hikmati kelawan bedane jenis hikmah filfar ing dalem faru wal asli lan asal wa ini tahada senajan tunggal opo al jami uper korokan bainal akan faring dalam faru wal asli lan asal kama keterangan yak tikang teko opo ma ing dalem masalah yuko kang den ucapakan opo ma yuhadu den had sopo ala itu wong kang wati dubur sapa so, ala itu wong kang wati dhuwur kazani halimadani wong kang Zino bijami la jivarjin kelawan perkara kang ngumpulaken kang ya iku ngeblesaken farji fi farjin ing dalem farji fi farjin ing dalem farji mustahan kang den pingini tabuan ing dalem wateke fi farji mustahan ing dalem farjine kang den pingini mustabaan ing dalem wateke muharramin kang den haramaken muharramin kang den ing dalem syarae fa yutaradu faya'taridu mongko melawani sopo mustadil faya'taridu mongko melawani sopo mustadil biya'analah hikmah tak lawan temen sunnah hikmah hormati liwati yang dalam haromi liwat iku asiana tungrek soan rodhilati sangking asori liwat sangking asori liwat Wafiyah hormati zinalan utawi hikmah yang dalam haromi zina iku dafuk tilatil ansabi nolak campure pira-pira nasab almu'addi kang nekake apa zina huwa yazina ila himarik ikhtilatul ansab wa huma utawisyanah lan dafu iku mukhtalifatan kang beda karone fayaju mongko wenang apa ayah talifa yen to bedo apa hukum huma hukum zina lan liwat bi ayuk soro kelawan yen den ringkes apa al hadu ala zina ing atas zina faya kunu mongko ana apa khususuhu khususe zina iku mutabaron den wilang-wilang fi ilatil haddi ing dalem ilati had fayujabu mongko den jawab Andil tirodi saking melawani opo Bihad khususila asli kelawan buang khusus e asal anil itibari sangking pamilang milang fil ilati ing dalam ilat Bitoriigen nglawan dalan siji Minturuki Itolia sanging pira-pira da yangmbatalakan ilat Faal lama fa Fayual lamunli. den trima fa yusalamu mongko nuli den trima apa anala ilata teman suni ilat ya yo ilat iku al qadru kira-kira al mustaraku kang den soktoaken faqat halil baraka ka mangko perkara maro kang wis liwat apa fil misali ing dalem conto fil misali ing dalem conto lama khususi zina ora ing dalem syaratane tertentune zina fi ing dalem misal wal ilatu tawilat iku idza kanat ing dalem nalikane ana apa ilat iku wujudamaniin wujude perkara minal hukmi sanging hu Kaabka ubuatil kotil kayok bangsa bapake wong kang mateni Almaniati kang nyegah opo ubuah Min wujubi kotil sakking wajipe mateni kotil biwaladi kelawan sebab mateni anake kotil. Awin Awintifa asyartin utawa dadi sepine syarat kaadami isa nizani kaya ora karksane wong kang zino al almustarid almustariti almustaroti kang den sarataken almustaroti kang den sarataken li wuju bi rajmihi maring wajiwe ngrajam zani la tastalzimu mongko ora netepaken opo ilat la tastalzimu mongko ora netepaken opo ilat wuju bal muktadi ing Wujudal muktadi ing anane perkara kang natrapi Ing anane perkara kang natrafi fil asho ing dalem qolashah wa qila lan den amrih netepi opo ilat ing wujudal muqtadi wa illa lam urata tasthalzimu kana mongko ana apa intifa'u dadi sabine hukum iku lindifal muqtadi qor krana dadi sabine perkara kang natrafi la lima ora krana perkara furida kang den paril apa min wujudi maniin nyatane wujude perkara nyegah aw syartin utawa dadi sabine syarat lan anggen njab sapa kito ya juzu menang apa ayaku na yen to ana apa hukum iku lima krana perkara furido kang den paril apa ma aidon halimali li, li jawazita adud dilali krana wenangi wa wilangane pira-pira ilat krana wenangi wa wilangane pira-pira ilat